Jengkaringat mojo temanten arsa kapapak sang cundakaning lampah ya sang cucu ing laku nenggih kadang kawula Mbak Yu Sablah kepareng samapta ing gati sawega ing diri anganti sang Manggala Yuda miwah putri Domas arsa marak ngabyantara manjing jroning sasana pahargyan ingkang binalang serampat lampai sang cucu ing laku. Menika panjenenganipun kadang kawula Mbak Yu Sablah minangka sang cucu ing lagu ya cundakaning lampah ingkang ngarsa kepareng sedya amapak tindakira sang Pindha Nalendra Ratu Sedaru Raja Sedina Narpati sewengi. Sagung para tamu kakung Surapetri kang winatuwing Sukarahayu. Samapta ing gati sawega ing diri sang cucu ing laku ya cundakaning lampah nenggih kadang kala Mbak Yu Sablah. Keparang asung sasmita dumateng atmeja temanten sakarone ingkang ngarsa jengkar saking sasana palenggahan tumuju mring sasana busana ingkang kepareng sedya badhe angrucat busana Nalendra gumantos busana satrus senarengan sagunging para kadang-kadang saking tata rias miwah tata busana kahe sawedi.